Kejagat Dewa Batara. Apa ya selawase kahanan kudu kaya mangkene. Kamangka yen tak sawang wewangunan ya saya temata. Saben mlaku sak jangkah papan panembah yono pagineo atine para kawula sansaya suwe sansaya gresah awit para pangarsaning praja hamung buru kanepson pribadine dhewe ora mikir kawulane. Senengane mung seneng-seneng nggunakne bondo negara kanggo krandhae dhewe. Sanadyan akeh kang kuwiyak kepara wis dilebokke pakunjaran, ning nyatane ora saya mendo malah saya ndodro. Jarene kacondhoan moho guru sing wis buntas ngilmune kasanding moho patih kang minulya kang kawintar kepinterane, ning nyatane ora nuduhake dalan kang bener malah kepara mbujung senenge dhewe. Apa kahanan kok kaya mengkene iki? Bagong ya kudu meneng wae. Ora! Ora! Bagong kudu tumindak. Bagong, ning nyatane lha tak kudu tumindak wae apa? Duwe kuming bendu. Duh. Bagong. Dewa, Dewa. Apa kowe? Kono swara ora ana wujude. Eh, sapa kowe? Are ganggu gawe kowe? Balang bendu apa piye? Sapa aku ora perlu tumrap sira. Mung saka pangudara sangmu iku mau aku ngerti lamun tekadmu iku mau tekad kang becik bebasan luhur tanpa sangsaya. Ya. Kang ing tembe bisa murakabe tumrap uriping para kawula dasih kang lagi nandang keserakat. Ya. Mula aku banget nyengkuyung tekadmu ana basan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah dene bakal lumadine ing tembe tutukna kanthi temajuh, tetek tanggon lan tutuk. Ing tembe bakal ana dalane Bagong. Ya. Bakal tak leksanani. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dayi prakodara den kepareng kene ong handuduk dayuwang Drona Risaksana mangen jalit babu siswayeng ulun oh.
sat kota maning katong dibyo kertar teng budaya wangunan agung ngergantang sokon yayang gayuh langit tupunika ingkang wonten garing astina gajah kaya liman benawi ya ing kuru janggala samukawis sampun sumewa tanon ingkang kuciwa parandine datan karya suka ananging karya jibeking manah Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana ya Kurawa Indra karana menapa ingkang sinedya datang tumeka ingkang cinipta gagar wigar tanpa karya marma sungkawaning manangung amegeng huswa tebah-tebah dadi sawriya tampil-tampil pentis nadyan sampun sumewa para anung-anung saka guruning nagari Ngastina Resi Durna Patih Sengkuni lan para Kurawa yang kagungan to sing sim sasaat sampun prapti katona asto pukulun Noropati oh. Sinun Prabu Duryudana sarehne menika sedaya kadang-kadang Kurawa sampun sowan ngabyantara wonten ngarsa paduka monggo ta monggo paduka paring dawuh sinuwun. Wah, lulur. Entos weruh kimbal monyor-monyor ambrek gantil buntute majogro. Wah, anak Prabu Duryudana. Menika para satriya kadang-kadang paduka ampun ander. Dere wonten ing Pasewangan Agung sumangga paring dawuh sinuwun. Monggo Koko Prabu. Menika para kadang sampun marak sepo. Monggo. Kula aturi paring dawuh-dawuh. Panek Gondang. Piye dijuni? Iki piye ta? Sunan Prabu Duryudana kok mendel wae. Nganitik tepung ing wimba. Jaiteng netra. Heeh. Wis ajake ingkang sinuwun iki lagi duka ngono. Perkara apa? Ha iki perkarane mesti kowe. Tak iso aku lho. Lah kowe iki ora bisa nata proje ngantane kowe iki warangka nata ing Ngastina ning negaramu kuwi. Asa iki para kawula padha nandang keserakat. Aki mergo kowe sing ora iso nata kawula ngono. Kok iso ora iso nata iki biasa iki dalan grunjel ya tak aluske. Ya ta. Omah sing cilik saiki tak tingkat. Oh. Aning isih akeh wong nganggur. Ora trimo tak tingkat loro, 10. Iya. Aning akeh wong rekoso uripe. Ah kuwi lak mergo kowe ora iso dadi warangka nata. Ah sing marake para kawulung malah rekoso kuwi lak kowe tong. Jane ya wis tak daftar KTKW kabeh lho. Wah, lho le,
malah kon nyambet gawe ning njaba rangka. Iki sing kliru kowe cecane. Kowe kowe iki minangka maha guru ning praja Ngastina. Ayo ta. Kudune iki iki membimbing anak-anak Kurawa iki supayane pinter anggone olah kridaning kaprajuritan. Nanging nyatane ya saiki arep tak gladi perang, tak gladi Jaya Kawijayan. Amale mbok jak ndem-deman kok. Ayo kan ya seneng kok. Mbok jak ngabotoan. Lah kuwi kliru sing kliru kuwi kowe. Ya mumpung lodang wektune. Raketang sithik sak tetes ra apa-apa. Ora kena, pokoke kuwi kliru. Sing ora iso, sing kliru kowe. Kowe. Malah do padu ngopo to? Wong tuwa wah ra cetha kabeh. Mingkem kowe terus sono. Iye, kok ora ku. Wong tuwa, tuwa. Ora bisa ngrasakake. Mati ning Duryudana. Lah kowe kleru to dinene. Cukup. Aku wis meneng to. Manmati. Sangguni. Timbalan dawa. Sampun seru-seru ta. Dur aku wedi ajar. Wedi iki. Ya ngono kuwi, ya ngono kuwi. Ana ing pasewaran cengenge sak iki. Tapi jalu ngendi kuwi? Teng mriki le. Mriki kono. Sampeyan iku kudu wong tuwa ra cetha. Timbali ra tu kok malah pengingah, pengingih. Timbalan dawa. Kowe pinongko warongko nata ning Ngastina. Duri kala semono kowe wis janji karo Duryudana bakal mulyakake soto Kurawa sing cacah 100. Aku percaya nanging dadi patih ana ing Ngastina durung tahu jenenge kowe kuwi mupu sayembara utawa golek wahyu kapan kowe kelakon ngeten sinuwun kono apa iya iki kono rasa nolak golek ayo kono dur kok malah melu nesu-nesu tadi aku melu kakangku eh. Dang, sing cerita, sing cerita. Mawi, perkawis wahyu. Nika sejatosipun menika jatahipun makning gonda. Minangka maha dwija wonten praja Ngastina. Nanging saben-saben lesmono gawe wahyu mesti kowe sing dumbani. Mesti ora iso. Ora iso njuding wong. Wong disenengi kok meneh. Piye kowe? Pripun man sampean man? Milo, berbuat dulu. Iki kula. Ayo. Kowe dadi penemban Durna Pendhita Sukalima. Kowe dadi guruning para anak-anak ing Ngastina. Inggih, leres. Soto Kurawa mligine. Kapan Dursasana perang karo wong Pandhawa menang? Nah, kula ora tau menang le, Bapak. Gak tau menang ta, Jek? Gak tau, Jek. Cukup. Menang, Jek. Sampeyan moho guru. Bancinde, banciladan. Saben-saben ono peperangan. Mesti kalah. Sampeyan guru nopo. Kentas lagi mbak, mbak gantel buntutnya maju sinyuun. Aku paring matur, apilih para Kurawa menika kirang wekel anggenipun gegladen benten kalian anak-anak kula Pandhawa. Menika siang ratri namung gegladen perang olah kanuragan Jaya Kawijayan. Lah kadang-kadang paduka malah dijak... Cukup! Wah, Prisang Mohyogi, wong tuwa tuwas berabas karyampas. Mungkuing patrabaan,
tangwaning alih put rumpakaning tembung nganti kaya bludru pinesot alusi yen to wicara ngrumpaka wicara kaya gamelan lokananta dinabuh dening para dewa alus alon krungu banter ora berbegi nangis Duryudana krungu kandhamu kaya tong mangungkung ana ing awang-awang tanpa badah sepet nyawang raimu. Sapa meneh iki sapa meneh? Iki ane wong nesu kok malah nyelon-nyelon. Lah diseneli malah sowan-sowan barang iki ngopo? Iki cadong duduk kowe kok kakak. Apa? Amit menika ketiwasan sang lobate. Ketiwasan apa? Sing cetha matrin cetha. Ing wedal sak menika negari Ngastina wonten pangamuing meksah jejulo Prabu Bawor Sari. Hah? Bawor Sari? Bawor Sari? Iya. Asing digoleki sama Adi Juni ini. Kowe barang kok. Ya rapat ana bebarisanmu. Ngaten. Hah? Ya. Ya baikpun muwah-muwah minta tanding kalian Sang Hyang Sang Moho Pate. Wah kowe Adi Juni. Lang soto buru ing Ngastina. Wah mutar. Wah mutar. Cuk. Ya wis rapetana barisanmu. Sekti kok jawab. Piye Adi Juni? Wis. Ki lucu men lagi. Lucu nggih diguyu to, Man. Ora lagi biasane ki ngluruk sing ditantang ki Nalendra. Lah kok iki sing ditantang mung Pak. Sae niku sae. Sae dengkulmu iki. Ditantang kok sae. Nyawa terancam. Oh, wani lho. Awake dhewe ditantang yo maju pernah ayo. Maju. Maju iki. Kula dombani. Ayo, anak-anak pun Kurawa yang melu maju. Lungguh, mungkin jenengan mang maju. Mungkin nek pomone jenengan pun mati. Oke. Sing dadi patih kula. Wong iki sore patiku. Ya, ngene. Ora sa kesuwen. Ayo, dilurup Bawor Sari. Oh, ngaten. Nggih, monggo. Ayo mari gondel. Terasa kali. Hahaha.